kandhani tenanan kok malah nyamplak. Wah, gayeng iki geger tenan ngatos-atos, Ndara. Wah, mati tenan aku. Nusana tatanan Buta Trajut Tresna karepe dhewe. Sawoe. Yaya Griwa, kowe Buta Trajut Tresna ya? Ya dasar Baranyata. Anakku wis ana tekani mati sapa sing materi? Piye? Anakku wis ana tekani mati sapa sing materi? Sing mateni aku tak geget janggane utang nyawa nyaur-nyawa. Werkudara pancat nyono ya. Kowe sing dadi tuk sumbering perkara lho, aku ora melu-melu jangkemmu sing melu. Ayo. Hoi. Hoi. Aduh Raden, aku njaluk urip ya uripa ning luka boko. Wah!